wonten pundutan. Oh, monggo. Blujeng menangge Mas Agus Kentus rumiyin taun 1998 Mas Agus wis tak aturi. Nah, dadi wis 14 tahun. 14 tahun. Gambleh wonten Kaliwungu Kendal. Namung 150.000. Oh, pae. Ayo wong taun 98 kok ya, Mas. Nggih. Menawi sakniki pinten, Mas? Para kata mawon. Nggih. Sekedhik salam kangge panjenengan sakadang. Nggih, matur suwun. Kula nyuwun langgam resepsi kangge atur panuwun kula mugi katur para rawuh ingkang sampun paring pangestu dumateng Kang Mas kula Sutarya. Oh nggih. Matur nuwun saderengipun Mas Agus kula adikipun Mas Taryo saking Kaliwungu Kendal Semarang. Semarang ada banget ya, Nggih, Mas. bonusipun 50. Alhamdulillah. Sinten to ingkang amal lan sedekah 50.000 insyaallah Gusti Allah mangke kepareng nglintoni lipet kaping 100 dados gangsal yuta. Nek ngersake sedasa yuta monggo 100.000. Mas Agus, panjenengan ki ya ora ngetok-ngetokke lho. Wong bonus mene kae kok 50 ki lho. 50. Alah angkane iki pira? 50. 50 iki. 50 100. Sing kene iki 50 150. Heeh, kene 50 200. Nah, disyukuri. Nun sewu, anu bapak niki saking Kendal pundi piyayine? Oh, Pak, anu dacos kurang 150 ya, Pak. Kok ngono lho, Mas? Kok ngono lho? Lah piye nggih? Iki lho angkane iki to. Nggih. Oh nggih, Bapak lah. Ibu nun sewu, Bu. Nggih tolong Bapak diizinkan, Bu. Nggih ngamalipun. Nggih kangge anak yatim kula dhewe anak yatim masalahe. Nggih. Yen memajang mung karo janur kuning. Hop. Ya tak mau coba. Baleni nek. Heeh, coba. Yen memajang among karo janur kuning. Kembang wae watuan gunung rambutnya panjenengan kok iso jengat-jengat dhewe. Lah piye ta? Rambut sing jenenge ndadekke donya iki ya rambut iki. Ha iya nek yo alhamdulillah ya Mas. Mbok mergo modal rambut ki panjenengan wis sugih yo. Alhamdulillah. Omahe wae papa. Anake wis ning nggon perguruan tinggi kabeh to. Heeh, sing siji nang UGM. Heeh, ning UGM. Sing siji kenane nggone UNS 11 Maret ngono kok. Heeh, lah sing sijine jare ning Semarang ning Undip. Heeh, ning Undip. Kabeh kuliah ning kono, Mas. Gak dodol es. Kok dodol es lho? Kok wingi panjenengan pamer aku jare aku saiki omahku wis papat, Nduk. Ngono ki tenan to? Heeh, papat tenan, Nduk. Jare tingkat 3. Heeh, wong kuwi kontrakane. Kok kontrakan to? Ya ora dadi apa. Iya, disyukuri ya, Mas. Bersyukur alhamdulillah. Mula urip ku rasah ngoyo-ngoyo. Ya toh, donya miliatan, triliunan, pangkat yang setinggi apapun di sananya tak terbawa. Ya tetap sempurna ning gone akhirat. Oh, panjenengan saiki jan pletik tenan to, Mas. Yes, monggo sarana tok. Dipun lajengaken. Pacitan, teko Pacitan. Pacitan sarwi jenang
Hop. Panas udan. Jan saiki ya nak ya. Pripun Mas? Nggih, mantan saiki direnggo-renggo apike kaya ngene. Lah panjenengan apa ora to Mas? Ora, jamanku mbiyen iki kursine sedan penjalin ngono kuwi ndur tutupe tapeh kok. Ning ya dijejerke ngono kae. Ya dijejerke terus lampune gaspon sing mlenthuk ngisor ngono kae. Walah jam 10 bolak-balik mati lengane entek. Bar ditambahi malah selange mbledhos. Wes jeneng opak triping ngono malah mambul ngopet kok mbiyen kuwi. Panas udan. Udan panas. Aling-aling caping gunung. Nganggur ya. Ya. Selamat dia Mas. Kok malah medeni bocah lho. Sik nduk aja nangis nduk tak kei dhuwit. Sing akeh engko lak ra nangis. Nah, sing biru apa sing abang kuwi lho Mas? Alah suwi men to ya. Nah nduk aja nangis ya. Ya. Oke. Oh, wis. Bayi ndak nyero dhuwit. Wong nangis kok nampan ya. Piye wi? Jenenge bocah cerdas ki yo ngene iki. Cerdas piye? Dadine iki nek roh abang-abang terus meneng. Lah iya, wong nangis kok bareng ledhet iki. Lah kok jebule sing muruhi gerangane. Yo ora. Ayo Mas. Hop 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 hop. Najan wadon sarwi lanang ya mas melu bangun legerane menawa ya ngono ino mane banyu sip, monggo. Dek jaman barajuan jarak kelingan
lho rambut kok iso munggah dhewe iki lho. Jadi dengan semangat kita kerja, Ah. bukan itu yang dialiri darah yang itu semangat. Pun tak aliri darah pun juga semangat. Contone Rambut iki. oh, rambutnya ya melu semangat. Tenan ya toh. Nah. Ayo, rambut koyo ngene Iki wae. ketoke murup lho, Mas. Hah? Rambutnya panjenengan iki iso murup to? Iso. Iya. Heeh. Anek kowe arep pengen Dipun mlebu. cobi, Pak. Mas, bapak iki penasaran lho, Mas. Dikon nyoba lho. Oh, dadi kan niki ngebong rambutnya ngoten sekti lho, Pak. Pak. Rambutnya niki sekti, niki kena geni mboten napa-napa. Nek pamane rambutku dibong ki ngargayasa kondang. Kondang piye? Wah, Pak Taryo ngundang Agus Kentus ngebong ndas lho. Mlebu koran mesti. Oh, jarene panjenengan ki rambutnya wis ora tedas dikapak-apakno. Iya sare kaya ngene iki aku wingi gamblen ning Porong. Kuwi ya wis aduh men, Mas. Heeh. Dinyang wakil bupati. 86 juta. Lah kok ora dikeki lho? Awalan 4 juta. Lho, lah kok ora dikeki ki ngopo? Keke piye wong tak keke sak sirahe kok. Entuk duit ning gak nggo ndas. Ya engko nganggo ndas sing anyar. Ndas apa? Ya ndas sing sijine. Ora nek kupenge. Soker piso. Yeah. Diangkat lho, Mas.